aku ki minangka dadi bapakmu ki mbokmu, mau ki utusane saka Kabupaten Trenggalek yen Mas Broto iki minggat dadi nggonmu omah-omah duwe bojo karo Broto diwurungke, Nduk. Oh, meja. Aja ngono aja. Bermeja kok ngirik ta? Ayam lho. Kabeh grupmu iki seneng mateni kancane siji-siji. Ya ora, mau keson iki genten. Masa aku mandak roh. Ki, aku wayahe metu urung. Urung to. Burung. Aku wayahe dapuk aku. Metu engko wayahe delok-delok to metu kok seneng metu. Mas Broto. Wis metu berarti. Lho, urung, lagi metu separo lah kowe. Piye to, Ki, saya metu kok aku Sing sabar, Nduk. Nek dudu jodone yo wis ra apa-apa. Aku pengen petukan Mas Broto. Sik lho, Pak. Nek aku pengen ngomong-ngomongan ben sida rapi. Ngene iki ulang-ulangane sapa to, Pak? Broto, Nduk. Waduh. Hei, aku jek waras kok. Ya, Saya tahu kok dapuke penak men to. Kok kudu gugu ki bayarane larang dhewe malah. larang piye iki? Iki meng dikai mangane wis seneng. Iki meng buta iso posting ning Facebook wis seneng. Wis bayar status malam ini wis seneng. Dadi seniman iki pokoke dina iki wis arep kok sundul langit, matek. Sing penting iso foto iki mah wis bar foto diposting ngono dhek komenane akeh. Oh. Kowe piye? Terus. Ya. Kayak lho, kalau brotone kene le. Kowe jem gentono. Oh, Jin. Ya, iki Pak ketoprak pemainnya terbatas yo kudu double-double. Sampean harus all semuanya. Sumi Ten. matamu ngono. Sapa? Suminten iku. Ten. Alang. Iki dadi apa iki? Jare jem gento. Jem gento iki ngoyak-ngoyak dirimu. Ngoyak-ngoyak piye? Ngoyak-ngoyak iki cara menawa menguber-uber. Mau nguber-nguber. Suminten. Piye? Iki aku jem gento. Delok iki lho jem gento ngene iki. Gak takon. Aku cinta karo dirimu. Aku gak cinta kowe, aku cinta Mas Broto. Suminten, Subroto wis ora ono Suminten. Mas Broto lo jek anak. Gandrung ora? Yo karepmu gandrung apa udo yo karepmu kok. Wong aku lagi pacaran karo mbok ya mbok ya. Iya. Kayak nadekne ye. Adana ye. Suminten. Ya. Ayo, karo aku ya turuton aku wong ayu. Ma, tak omongne pakku lho, pakku warok lho. Pakku warok lho. Gedene tresnaku paribasan aku didadungono medhot dipalangono mlumpat wong ayu. Aku tresno karo kowe. Kowe iki pedhot apa wong kok didadungono pedhot tembunge noprak ngono. Aku ndak tresno sampean lho, aku tresno karo Mas Bronto kok. Di hidupku hanyalah Mas Bronto, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto, dimanapun aku tidur, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto. Kacane kok. Iya, ketoprak kok geget kacane. Saiki bengi iki kok ado mentolo kabeh karo kacane. Lah piye lo laung kene yo berdesah-desahan terus gimana? Aku yo kaget kok. Oh iya. Aku nangis. Seminten. Jo, sepiro? Wong ayu. Sik. Pasti sik pelok. Suwe ra tau tanggapan lima sasi tralok. Kleru. Ya bener jane ini mau. Tak pinten, Pak? Jem gento. Wong ayu. Suminten. Nah, Ayo, ladenono aku wong ayu. iya. Ndak mau. Ketoprak kok ndak mau. Lo ketoprak zaman now, sekarang berubah zaman. Delok caci. Lopo jeneng ati. Wah, jebul kaya ngono. Lenggut-lenggut. Oh no. Oh.
kok gila. Kok iso dilewek lho. Iso dirogoh, kurang ajar. Bapake Saipul mok. Lah kene yo ngawur e, wong ape diapung e. Terus. Kaya ngene wong nandangas mara Toprake kok apik ya Bune. Apik Pak So nek sunat tanggapno iki kowe piye-piye? Nggih tanggapno kirik gitu. Apik. Oh, termasuk ngelokne aku berarti. Oh, kira-kira iki. Wow, So nek sunate bojoku arep nanggap toprak iki. sik to kowe iki ra mikir wedok kok sunat sesunat iki piyayi kakung wedok dadi sunat Yo aku ya sunat e. Nanggape pas Pak nih sunat sampean nanggap iki ya Bune ya. Pak ini urung sunat ki. Kurung. Ora tak gawe ra sunat kok. klotano kire aku wis Terus. apa tahawaku dewe nikan sunten Iya, iya. Dalem. Kowe gak seneng kok muni dalem. wis to sok sapa wonge nyawang aku auraku ki Nabi Yusuf tak kandhani Alah, mbel. Nabi Yusuf dajal kowe iki. Nabi Yusuf. ngene iki lho biasa wong ganteng-ganteng kan nyawang aku tetep iri Kowe jek cilik ra pareng nonton, Dik. Kowi anake, jare anake. Duh dewa Jawa Agung welas sono mring wak mami Ya ampun. suminten raimu kok glowing wong ayu Sik to rayo diobo-obo iki lho. saya suwe aku saya tresno karo kowe suminten I love you suminten I love you suminten suminten Aja gendong mripate PC timbang. Aku ki pakmu. Hah? Kok Pak? Bojone iki lho kok. Piye to kok bapakku kok sampean corek-corek wajahe ndak boleh lho ngono. mergo wajahe bapakmu ki kaya kan bedane kowe nitis ning awakmu wong ayu Raine karambol. Aku tak gawe elek-elek saiki gah aku. Ngene iki ndelok kahanan. aja suwi-suwi ra tau tanggapan kok lali tok endi Ayo. Ndang Ndang. gandrung kok ben edan semintene. besok kapan katakan jejen lan wong ayu umpama nironah kudu tanpa prau sasat darat ing Jalodri Terus. nyidam syariat moro sinten Mas Broto. sinten to ning kene ora bakal arep orang gudak karo kowe wong ayu mergo gedene rasa tresnaku karo kowe wong ayu suminten paribasan bapakmu malangi aku tak musuh pak deku ora dadi boyo ngopo waton kowe gelem nopo karo katresnanku Mama suminten Suti. Aku gak dadi bojomu. opo panyuwun pan suminten opo panyuwun waton ora medune lintang karo rembulan kowe bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu suminten
Seminten rabi ya? Ora. Jeng gento tresno karo kowe seminten. Aku njaluk matine tukang rebab. Matine tukang rebab. Kok njaluk matine tukang rebab to? Njaluk matine pam. Wis salah ngono kuwi. Piye seminten? Aku tetep ora sudi karo kowe. Aku ki tresno marang Mas Broto. Kutune kowe ngerti perasaanku. Piye seminten? Aku Aku yo kaya ngono karo itu. Aku yo padha karo kowe. Aku mau ditinggalke Mas Broto. Aku yo mau ditinggal seminten. Aku kaya wis tau dilamar karo Mas Broto. Aku yo pengen lamar kowe seminten. Nduk seminten. Karo Broto, Nduk, karo Broto, Nduk. Seminten, sapa men? Oh, Pak De. Pak De. Ini Nanti saya langsung foto. Aku Gurnat. Sapa? Piye iki? Ketoprak wingi aku dadi Gurnat. Burhan. Sampeyan ki dadi Mas Broto. Piye seminten? Mas Broto, aku sangat mencintaimu, Mas Broto. Ora iso. Lah, kenapa, Mas? Aku wis duwe pasangan. Ki piye nek bingung raine kancane? Adepe kudune nek kene. Lah, Ora iso, Nduk. lha kenapa? Lah kok Kowe kono lho omong-omongan wong loro. wis mulai ngejak-ngejak kowe. Aku melok kene. Ngejak-ngejak. Iku metune karo aku. Ben kono saiki nggih grup do nyanyi wong loro aku ora dijak. Kowe iki yo nggih grup karo aku jarene mujak. Kono Ora iso. Aku tresno karo Cempluk Parsia. Lah, Mas Broto. Pripun to, Den Mas? Kula niki sangat tresno panjenengan, Den Mas. Mosok jenengan boten tanggung jawab, Den Mas. Wong ayu. Tresno ki tukule saka ati. Tresno kuwi uriping jiwa luhur. Lek segomu lho. Lali sego. Apa kok iso ketoprak ora segone? Saiki ora iso apa dene sesuk tetep ora iso, Nduk. Aku ora tresno karo kowe. Lah piye to, Den Mas? Kadang wong tuaku pilih kebo, pilih sapi, pilih wedhus, pilih kucing, Den Mas kabeh dadi pilih. Apik mbelih kirik lho, apik mbelih kirik. Aku lahir waktu. Dipilih, Den Mas. Ya apa? Jare kire. Ya apa? Ora iso seminten. Tetep ora iso. Aku wis kadung tresno karo Cempluk Parsia, ora iso. Aku delek ati marang jeneng sliramu. Aku sekarang paling tresno jenengan, Den Mas. Pokoke jenengan kudu rapi kalih aku. Ora iso. Kudu iso, Den Mas. Ora iso. Iso. Dadi bojoku nomor loro gelem. Lho ora gelem ya wis. Aku wis kadung ndalek ati kok marang Cempluk Parsia. Ora iso yen rabi karo jeneng sira wong ayu. Suminten. Den Mas, mangke kula gendeng lho, Den Mas. Wis sik iki ngajak piye kok tok Tak dekne. Yo. Tak dekne. Kowe ketok nek ra tau melok toprak iki. Piye iki sutradara piye? Yo langsung nyanyi Dewa Tresno no. Piye to? Mau wis ya. Sik lanjut lho iki toprake. Hah? Sik gorong gendeng lho sumintene. Lah sumitene urung gendeng kok. Tak gendeng mau. Hah? Oh, apa maune ra gendeng to? Gendeng. Aku
kowe bakal tak tinggali aku wis ora tresno karo kowe seminten. Dimas ki piye kok tak cepoki gelonganku. Tebakono aku tak ngalih. Pak iki piye Pak? Aku kangen Dimas. Engko Pak De seminten edan Pak De. Seminten edan ben. Ya ampun Dimas. Iya ta Pak De? Pak De seminten edan Pak De. Ya ampun Dimas. Jaranan Den, jaranan Den. Dimas sampean kok Jaranan. malah seger to Dimas. Dimas berat. Ya. Suminten sadar ya Suminten yo. Subroto wedhe pacangan liya Suminten. Karo aku ya Suminten yo. Duh, kacau iki. Kalau Dok Subroto Dok. Kalau Subrotone nyekel cicik-cicik. Kalau Subrotone nyoteng Dok. Wah, Dimas berapa? Dimas berapa? Subrotone kene Subroto. Ganteng dewe. Aku kangen Dimas. Ayo rapi karo aku Dimas. Sama jamu apa neh iki? Gai nae. Iki ketoprak basa. Yo kanta iki sik gembira. Ora berapa sekoro. Penglian numpak perawan. Piye? Iki wayangan ra nekane wong edan lho. Wis ketoprake wis bar kok jek edan ae to. Kowe nek edan sesuke lho edan ning pasar mangan panganan kowe. Ya udah Bang. Nah. Iki hanya cuplikan sebagai kisah. Lho iya, Bahwa- iki apik lho dia konsepan ngene. Mau wayangan kok sing gak ini cerita Lawe video lho apa? iki no So, nek aku Mas TU tak gawe iki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu iki. Ya. Pancen Semua. nek dipikir iki bener Rogong ya. Ah. Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni Lho apapun. iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kenek, tayub yo kenek. Campur sari ya. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah aja apa aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ning nggone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wis, aku wis buka usaha. Iya reng. Kocluk to. Rayem yo Lah, aku kudune tadi kaya kadang. Mbak Niken ya. Mula alhamdulillah 5 sasi denane ya berkah aku. Amin. Liyane do sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni ya ora mangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah 5 sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Duh, rasa. Loh, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif, motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok, ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh maling kowe kuwi. Gak maling. Aku yo buka toko tok. Mula awake dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep nanggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal Mas, alhamdulillah. Wayangan wis entuk. Entuk Eh. khususnya Bluro, Rembang, Bojonegoro. Gerubukan wis normal, alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusul. Amin. Ah. Coronane wis minggat ya Lek ya. Iya, Lek. Ayo. Yang penting menjaga kesehatan. Ya. Terus penting, Lur. Lur.